Nanti. Wonten mriki kok Prabu. Aku lei. Iki menungsane sing nyolong Nyai Ratu Banowati. Gareng adimu wis. Oh, Kresna. Kula wonten dawuh Prabu. Dene ndi? Wonten mriki kok Prabu. Nanti. Wonten mriki kok Prabu. Aku lei. Iki menungsane sing nyolong Nyai Ratu Banowati. Mboten, sanes menika. Lho sapa? Ning menika Jim Sapu jagat ing tenggoringing karo negari Ngamarta. Weh! Pendhita mau wis babdar Bagong kok melayu. Kresna kok kaget. Lah wong sing jeneng wong kaget ki ora kanyono-nyono kok teratapan dhewe kok. Niki sing dadi Bagong. Oh, iki to. Inggih sinuwun. Lah wong kowe iki rak Jim sing tungguringin karo negara Ngamarta. Ih, kasinggihan mekanan. Lah ning ngopo? Namung dipun timbali. Gareng adimu wis. Kok senengane ora? Kresna. Kula wonten dawuh Prabu. Dene ndi? Wonten mriki kok Prabu. Nanti. Wonten mriki kok Prabu. Aku lei. Iki menungsane sing nyolong Nyai Ratu Banowati. Mboten, sanes menika. Lho sapa? Iki menungsane sing nyolong Nyai Ratu Banowati. Mboten, sanes menika. Lho sapa? Ning menika Jim Sapu jagat tuwek keklek mlaku kaya wis ora kuat. Rambute brondol sapa? Ora ngawur kowe. Bagus tanpa cacat. Wong iki sajake rada edan dengkulmu mlocot lur. Karo ratu kok ngondekke dengkulmu. Kowe iki sapa? Pandhita Kleang kabur kanginan. Mendung kebaraten. Endi tibane? Ya kuno ing paman dunungku. Sapa jenengmu? Takon marang kita. Lho, Aku iki takon karo kowe. oh iya ndik lali aku wis ora dewa niki. Takon Jati Kencana. Wong iki sajake rada edan dengkulmu mlocot lur. Karo ratu kok ngondekke dengkulmu. Kowe iki sapa? Pandhita Kleang kabur kanginan. Mendung kebaraten. Endi tibane? Ya kuno ing paman dunungku. Sapa jenengmu? Takon marang kita. Lho, Aku iki takon karo kowe. oh iya ndik lali aku wis ora dewa niki. Takon marang aku. Ya, Begawan Gada Githik. melu guyu. Ayo ben gayeng. Gada Githik Dasar ora nyata. Janaka Wonten paring adhawu. ana pendhita tuwa jenenge Gada Githik. Kowe ora takon sapa jenenge adiku iki? Ora sudi. Ngopo takon? Ora tepung karo sing nang mburimu kuwi. Iki adikku. Adimu sakaremu, kakakmu sakaremu apa peduliku? Wangune sajake kowe mendem rasa ora penak karo adikku. Iya ta? Ketara ora gelem tak tepungke. Tunduk pulpen wae. Cekat-cekat. Iya, oh. Karemu ngomong nyegat aku. Aku arep njaluk tulung. Wah, mung biasa. Njaluk tulung jilek biasa. Kata-katane ketok. Kata-katane ketok apik. Ngalem-ngalem ra urung. Nek aku sini sik. Biasa. Sok seminggu tak balik. Ora usum ya. Wis kulino ngapusi kok dapusi ora. Aku kok kaya apal to karo guyonane bocah. Ora macam-macam.
Burung wansine kok wis dapalke. Sapa iki nyolong rokokku? Aku njaluk tulung karo kowe. Njaluk tulung apa? Ana maling ning negara Ngastina. Mbok dikandhake Rama. Rama sapa? Lho, Rama. Ana maling. Kowe lah apal tembang barang ketoke kok saya apal aku. Saya wis ngetarani dhewe aku. Kowe nang negara Ngastina nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong nang negara Ngastina, kowe njaluk apa tak turuti. Asli, tenan. Aku njaluk patine wong bagus nang mburimu kuwi. Lho. Iki adikku arep tak njaluk patine. Wis ora iso. Gelem ora? Gelem. Tenan? Heeh. Ngapusi titenono, katutke dosane. Endi menungsane? Nang Taman Kadilengleng. Taman Kadilengleng karo Taman Sari ngendi? Taman Negara Ngastina, cak goblok banget ora. Taman Kadilengleng iki Taman Negara Ngastina karo Taman Sari beda goblok. Iya ya Taman Nyang. Ora. Udus. Oh, keterangane iki sing gawe nasibku sengsara. Lho sapa iki? Waduh. Semi suarane padha e. Rupane ya padha, suarane padha. Padha wae. Kowe ra edan. Mulane kok uripku ketoyong-toyong nganti cemplung segara barang. Iki menungsane kowe ra waton bisa ngucap. Wah, jan wis. Ora iso dirasake iki nek carane ngene. Sing ngomong sapa ora ngerti mongko iki disiarke radio. Konco tani. Adine karo ponco petani. Kowe arep ngapa kowe? Kowe wani gawe kisruh negara Ngastina. Kowe sapa begawan godhog gitik? Bakal ngrampungi nyawamu. Mati dah aku, mati bareng kawujute. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar. Nek kula sedewa ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Menika kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Koko Prabu persasat kadidene ngentosi sineming palapa gabus kumambanging Sila Kresna. Dupi paduka kepareng tedhak wonten ing Datulaya Praja Ngamarta. Kadidene lumampahing wanci peteng kepapak obor sastra biar padhang trawangan raos ing manah. Ngemuti sawetawis wekdal kula mireng wewarta ingkang sumebar wonten saindenging jagat negari Ngamarta ngantos dumugi wonten talinganipun ingkang rayipun Puntadewa. Perkawis menapa Yayi? Miturut umbyaking para kawula dinten sakmangke peranganipun Panakawan ing Pandhawa inggih menika Panakawan negari Ngamarta. Wonten salah satunggiling Panakawan ingkang nandhang raga. Tegesipun nandhang gerah Koko Prabu. Lho. Salah setunggaling entawasipun Panakawan wonten ingkang nandhang raga kasinggihan mekaten. Mongko sareng kula taliti jebul aturipun para kawula bilih ingkang nandhang raga kala wau inggih menika pun Panakawan Bagong. Bab nyata lan botenipun kula dereng nakyinaken. Namung emuti bilih para Pandhawa menika wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos celaprang dipun gulawentah dening Panakawan. Mila menawi ngantos sakmangke kasunyatanipun mekaten tuwin para Pandhawa mboten mailu dhateng kawontenanipun para Panakawan duh nyana cerak nyana sami mestani yen ta punta sakadang menika mboten ngertos dhateng lelabetanipun Panakawan ingkang saestunipun Puntadewa ingga sakmangke ngantos dumados Nalendra menika inggih krana ageng lelabetanipun Panakawan Koko Prabu Lersai. Malah saking pamanayoginipun ing Raka Indrawati dinten sakmangke gandeng bukti nyata lan botenipun mon salah setunggiling Panakawan menika kala wau nandhang raga saenipun menawi paduka Kyai Prabu tumunten tedhak wonten ing Karang Kadempel niti priksa dhateng menapa ingkang lelampah wonten ing Karang Kadempel
Bola bali aku wis matur karo Barep yen to tak dherekake tedhak ning Karang Kadempel wigati nyatakake marang kabar mau. Nang yen to sing dawuh dudu Kresna kakangku mesti mung bakal diwenehi wangsulan ora ngepenakke ati. Mula dina iki Barep kakangku ora usah dadak sangga runggi. Ngendikane Kresna supaya mengkono padha karo sing tak aturake. Mula ayo tak dherekake budal nang Karang Kadempel nyatakake kahanane Ponokawan. Apa pancen kepara nyata salah sawijining Ponokawan ana ing nandhang raga. Yen to kateman mengkono Werkudara Janaka Barep apa dene kembar. Aja nganti ora mbelani sarta ora menehi bebantu lawan Ponokawan Barep kakangku. Rikat lampeng rata tanpa antara bating suku ning argerem kang tumingal dereng ngantos paripun sami Mbah Wacana kasaring kemlajan masang tebian nenggi nata ing Mandura Prabu Baladewa Dewi Prapting Datulaya karya kaget nata ing Ngamarta miwah nata ing Ndrawati tuwin sangya para Pandhawa. Manggat kurda sruma pangga wagut gati nyomawukyat ira wang-wang Koko Prabu damel kagiat raos sing manah rawuh paduka wonten negari Ngamarta sumengko kados mekaten menika wonten paridamel menapa Koko Prabu wonten menapa? Wah bule kakangku eneng apa? Koko Prabu wonten menapa dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta semengko kados mekaten. Ya Ji. Wonten timbalan ing ngadhawuh Kresna. Iya wonten dawuh Werkudara. Bule kakangku piye Janaka wonten dawuh Koko Prabu. Sawanipun kakang negara Ngamarta iki bakal ngabarake kahanan sing ora ngepenakke ati. Liripun ngados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Ya iki kula nuwun pamunten. Nalika semanten ingkang Raka sowan dhateng negari Ngastina tinimbalan dening Kyai Prabu Duryudana mboten ngertos dodok saling perkawis tumunten kula dipun ajab arembagan babagan perkawis Yai Ratu Banowati anggenipun sawetawis radi benten tandang tandukipun lawan Rai Prabu Duryudana. Bab perkawis menika kula mboten tumut-tumut nanging sareng wonten aturipun mban saking Taman Kadilengleng ingkang munjo atur bilih Yai Ratu Banowati nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ing taman. Tumunten kula nyatakaken wonten ing Taman Kadilengleng. Kados menapa kejot raos sing manahipun ing Raka ing Mandura. Jebul piyai kakung mapan wonten ing Taman Kadilengleng menika tasih Ponokawanipun Paduka Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu Paduka paring dawuh jebul ingkang mapan wonten ing taman menika tasih Ponokawaning para Pandhawa. Nggih, kasinggihan mekaten. Lajeng sinten ingkang wantun damel wiranging para Pandhawa Ponokawan kula sinten ingkang wantun damel kucemasmanipun para Pandhawa Koko Prabu Ladjaswisa Yai Ponokawan negari Ngamarta Ponokawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa ing mapan wonten telenging Taman Kadilengleng menika boten sanes kejawi namung Bagong Yai Prabu. Koko Prabu. Nuwun sewu Koko Prabu menika ngendika kanthi gadhasar kasunyatan aku weruh dhewe. Malah aku ingkang budidaya nyekel karo Bagong
pengajap tak aja aku ning Pradata Adil negara Ngastina. Merga Bagong wis nerak pacak nerajang perbatang. Nerak marang hukum ing Praja Ngastina wani mlebu jroning taman kadileng-leng mongko tanpa panilayai Prabu Duryudana. Bagong tak cekel nek ngerti ya. Wah, lah kok ngedap-edapi temen Bagong mirang-mirang kepun Kakang. Dikroyok Kurawa bubar mawut. Barang sing maju Begawan Durna ya mundur. Barang pun Kakang sing maju dikembari. Apa tumen ing atase Bagong kok malih wujuding Baladewa nganti kewirangan aku disoraki para kawula sak negara Ngastina. Janaka sampun bidal. Ben, wis ben, pateni karo Janaka dhewe wis ben. Isin aku duwe abdi jenenge Bagong sing wis ngucengake asmaning para Pandhawa. Nanging menawi menika mangke kelaman dipun pejahi kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Menawi Kakang Semar Murina mboten trima pejahipun Bagong menika mangke sinten ingkang badhe menggak dukanipun Kakang Nayantaka. Perkara aku ora ngerti. Sing baku aku ora nrimake yen to Bagong nyamah asmaning Prabu Duryudana. Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewi kramanira kanggo mitir aneng asta Arjuna kula wonten maring adhawu aku ora maido kaya ngapa rasamu dene Kanjeng Koko Prabu Baladewa paring dawuh ana maling ingkang nganggebang lawan Nyai Ratu Banowati mongko maling mau Durjana mau Bagong kuwi abdimu. Kaya ngapa rasamu yen to kowe krungu sarta mireng ngendikaning Koko Prabu Baladewa? Klepat tanpa pamitan kelawan wong tuwa. Nlonjong botol lakumu dumujuk ana ing taman kadileng-leng. Niatmu piye? Kula sampun isin gadhah abdi naminipun Bagong. Niat kula Bagong namung badhe kula pejahi. Lho kose nek tok pateni apa njur rampung tekan semono perkarane? Nyatanipun sampun damel lingsem. Para Pandhawa ing atasipun Pandhawa menika nggadhahi abdi. Teka pakartinipun kados mekaten Koko Prabu. Lah iya. Ning kudune kowe apal karo pambeganing Panakawan. Kudune kowe apal karo watekaning Panakawan. Bagong kok nganti kaya ngono kuwi sebabe apa? Karepe kepiye kuwi jane tok petung dhisik. Aja agan tanpa petung mengko mundhak keseluruh dalan sing ora bener lho Janaka. Sampun boten saged ngampah dhateng mubal babaling kanepson kula krana kula mireng pangandhanipun Koko Prabu Baladewa. Mila sak mangkin adyan kula nuwun sewu kathah kanggenipun paduka Kanjeng Koko Prabu paripaksa sak gedhagan menika kula boten badhe andhahar pangandika paduka Koko Prabu. Terus karepmu Arjuna Janaka. Oh. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Ya ora mokal wong sing digebang Nyai Ratu Banowati. Mongko Kresna ngerti seri-seri atine adiku lanang Madukara ya, Yayi. Yen to pancen wis wegah napa marah nampik pitutur becik ora trengko dikandhani nek ana apa-apa sangganen dhewe Janaka aku mung ngulatake saka kadohan. Ndara kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Semar ndak tampa pangestu tambanana nggih. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara. Ya nala garing ndak tampa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Den. Ya Petruk tak tampa. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara. Ya Bagong ndak tampa. Sumengka pengawak Bajra tindakipun sajakipun kaya namung wigatos Den enten apa? Napa ajeng nganti ingkang abdipun Semar sak anak-anak kula nderekaken Ndara napa dos pundi kula aturi paring dawuh Semar? Kula
Aku tak kondo karo kowe ya Semar. Nggih. Pripun kok semune rada wigati? Ora ngira babar pisan. Lamun dina samengkono salah sawijining anakmu ingkang gawe wiranging para Pandhawa. Sinten? Napa Gareng, napa Petruk, napa Bagong? Kowe tak kandhani. Kowe tak jarwani Kakang Semar. Salah sijining anakmu wani mlebu ning Taman Kadilengleng negara Ngastina. Nggih Bang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Apa kaya ngono kuwi patraping Panakawan, apa kaya ngono kuwi tumindak sing ora mbebangeri marang asmaning para Pandhawa. Wah, lah niku wis kliwat saka ora becik banget nek carane kaya ngoten niku. Kula ora sudi duwe anak sing wani tumindak kaya ngoten. Sinten Ndara? Anakmu Bagong. Gong. Kowe iki ngapa ya, Mir? Nata sirahe anake sampe naik dhewe. Bagong kowe kok setan kowe. Kok kaya ngono kelakuanmu iblis kowe? Bagong kowe ngisen-isenke Bendara ngisen-isenke kulawarga. Gong. Sembrono ya sembroning ora kaya ngono itu kebangetan nek sembrananmu kaya ngono kuwi. Sek. Kosiye. Ada apa? Aku ora guyu. Engko ndak meng tok jak sembrono. Ada apa? Ana apa? Ndaramu tekan kene ngendikake nek kowe tumindak kurang ajar karo ndaramu Banowati. Mir, sapa sing ngomong ngono? Ndaramu Janaka. Gus. Agus dungkul kowe. Ndara Janaka? Piye? Sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku dasare napa? Ampun wonten paring pangandikan sing boten wonten nyatane lho. Niku mboten bener kaya ngoten niku. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Dewi ingkang ngadu arep karo kowe. Malah Koko Prabu mbok gawe wirang. Bagong, aku isin duwe Panakawan kaya kowe. Bebangne. Kula sing bantu aku siji lho. Kula niku teng karo Bendara. Terus wajibe aku ingkang matrapi paukuman karo kowe. aku maneh Ndara Janaka. Kowe tak pateni. Ya trimo mlayu ora salah apa. Piye, Pak? Pripun, Pak? Piye, Pak? Aja meneng wae Ndara Janaka nek wis ngono kae tegele ra jamak-jamak. Engko Bagong nek disuduk piye, Pak? Aku ya bingung. Ndaramu lah kok ana ning pancen lupute Bagong kuwi wis ora iso diapura. Iki piye ya? Piye tra iki lakon iki tra? Aku dhewe ya ora ngerti. Kowe kok meneng wae? Makler ya aku. Setan ora ana kanan kaya ngene kok isa-isane turu lho. Kok turu ora ngrembug karo kahanan kok. Dinteni wae nang negara Ngamarta desa ayo. Wah, cilaka iki wis. Iki sing jeneng disebutake ora mangan angkane ning klethos pelok. Apa ke jenenge? Aku sak ngrungokke nganu ae lho wong ngomongke apa jenenge saloka-saloka sing ngaping ngono lho. Ora manangan kandhe gabul pulute. Edan tenan. Wah wis, monggo Ndara Janaka wis nesu karo wong wis ora. Apa jenenge? Aku kok kerep lali ta iki. Pandang bulu. Kowe iki nek ngladeni wayang ora guyang-guyu.
Marane aku melu guyu ora pandang bulu. Kenapa bulu dipandang? Yen ora mlayu sifat irung ngrekoso uripku arek. Sial sing jeneng sial ngene iki. Rekae mlayu ngidul bablas jebul segara. Wah, iki nek Ndara Janaka tekan kene, arep mlayu nanti kowe Bagong. Kowe ketemu karo segara, kowe ora bakal nyemplung segara. Nyoh tampanono zlep. Aku lek semelang ki nek ditusuk, ku nek terus dinengke wae ora apa-apa. Nek nganti krisik di ngono-ngonoke. Wah, kena ngusus lara tenan. Pedhot ususe mati tenan aku. Wes. Piye ya? Saya cedak. Wes. Bangane aku urip ya ming gawe sastra wirang. Nyemplung segara tak ikhlaske patiku. Titip anak-anak ya nem. Aku pokoke tresno karo kowe. Aku ora iso ninggalke kowe. Hatiku tersentuh nem. Aku nang kene ora iso pamitan karo kowe, aku arep golek dalan ning pati. Aku menyawang fotomu. Ning nggon mata wis suwek. Dadi kowe kaya picak. Ora apa-apa nem, ora apa-apa. Titip anak-anak. Aku tak nyemplung segara golek dalan ning pati wae. Ning kono aku nyemplung tenan. Blung. Pamane lho iku pamane. Terus kok kemambang ning banyu ndul. Ya nek langsung mati, nek dipangan ikan hui. Ikan hiu ndeng kok hui. Ya nek nggon lemangan langsung wutuh, nek weteng tok. Ngono. Ora mati lara kena banyu perih. Wah, wis cilaka. Ya nek aku le nyemplung ki kolorku ki kenceng. Nek kena ombak terus copot dhewe. Cokot karo piranha. Bletus. Nggono ndas tok. Maksudnya ndasku iki lho. Apa ora lucu? Wong kok tanpa sirah ra ya. Wah, wis janeng ya wis men. Wes bangane ngrekoso nyemplung segara wae aku. Uyut. Untung aku sithik-sithik iso renang. Ini jenenge enggak. Enggak kira bakal kelelep wong sikile ngisor mancal-mancal. Aku nek enggak nek saya kesel mati kesel iki aku. Moko segara jembari ra jamak-jamak. Setan ki. Tak kira iwae. Tak singgol kok ambyar. Dalah. Lah kok ora pangling mula segara hawane panas.
akeh Burontaya ingkang padha sambat-sambat walah kecemplungan Bagong kemambang mbok mati mbok urip ya tak saute tak ajake ning gisiking samudra. Meraina sumobang pangaruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara saketer kene dongane engkong ler wowo sing pine panca toking ayamono ki kono wis jati ambruk semene gedene iki lho ndek mata bareng apa iki sing jenengke nganu apa ya kura-kura jagat dewa Bathara weh sanguson sistem Ladala. Se cengengesan. Bagong. Kowe sapa e? Lho, ora basa karo ulun. Oh, kowe ulun. Ulun iki dudu ulun. Wah, tak tono kowe. Terus kowe marai bingung iki. Mau muni kowe takon marang ulun, berarti kowe kan jenenge ulun. Kita ora dong, kita dengkulmu mlocot. Aku Bagong dudu kita. Ngene Bagong, ngono. Ngene. Kita tak kandhani. Piye dundang saiki kita? Narto kandhani. Lho, kita ki kowe. Paham? Wis ngerti nek kita ki aku. Kowe ulun to? Iya. Lah, wis dadi yo, arep ngomong apa? Ulun kandhani. Lho kowe piye to arep ngandhani awake dhewe? Ulun iki dewa. Dewa? Iya. Ulun dewaning samudra. Wah, sing tunggu segara. Iya. Kita mbuya ngerti. Wis ngerti kok sik mboya. Dikandani kita. Kita ngandani mboya berarti kita itu ngerti karo mboya.
Ngapa kok petite tekan sirah barang? Ulun buyer. Pripun? Panjenengan pukulan to? Iya. Ah, kene ngerti. Pukulan sapa? Pukulan Sang Hyang Baruna. Lho kok kaya bis. Rodane endi? Bagong wis. Pokoke nek urung bubar urung ngarep leren lek Banyol. Iya. Ulun iki Sang Hyang Bathara Baruna. Bagong, ulun bakal takon lawan jeneng kita. Kita ora ono. Kita kuwi kowe. Apa to sababe jeneng kita nganyut tuwa ana ing samudra? Nganyut tuwa ki apa? Nglalu. Kepengin golek dalaning pati. Ora ketemu e. Golek dalaning pati ki angel. Penak golek dalaning burung. Lagi arep ngono kae diwayah. Jane kaya do pinter-pinter. Soleken barang dolo piming. Merga nganu pukulun. Kita sampun mboten saged gesang wonten ing Madyapada. Iya. Amargi kita menika bingung pukulun. Iya. Kita bingung karena kita dipunarani dening Raden Janaka. Kita menika tumindak mboten sae kalian Dewi Banawati. Ya, padahal kita mboten berbuat seperti itu. Iya, Bagong. Nggih, pukulun. Pripun? Sampeyan ra iso gagas lelakon sing dilakoni dening kita menika ta? Mula terus kita golek dalaning pati. Mekaten pukulun. Ulun ingkang nyelametake lawan jeneng kita. Niki kula malah bungul. Gumun kok bungum. Kula malah gumun pukulun. Kok dadi kita kok mlebu teng jroning banyu kok mboten iso keplebeken. Saka daya ulun. Wow, pinten bot? Lho. Daya ulun ki kekuatan ulun. Kekuatan ulun sing diparingi marang kita. Iya. Sip. Kita ulun kandhani. Napa pukulun? Bisik-bisik napa seru? Seru wae. Nggih. Napa pukulun? Kita kudu bali marang jagat Padang. Ya nek ana lampune. Wis Bagong wis. Kita kudu bali marang jagat Padang. Tegese Arang pakaryan biyen e. Son juki tegesan aku. Nanging kita aja wujud Bagong. Terus Ulun dandani. ngelek tak tonyo lho pukulun. Kula gelem didandani ning kudu apik. Mergo kula niki wis elek. Didandani ya elek mau lho. Bakal apik ulun ingkang dandani. Ulun paringi busana. Kita kuwi kok nganggo kathok kolor kaya mengkono. Anu pukulun apa? Kebiasaan. Oh iya. Ulun dandani. Wujud menapa? Manut karo jeneng ulun. Ula. Ora. Menurut ulun dandani cara apa? Wis manut karo jeneng ulun, kita ulun paringi tetenger lan ulun paringi pusaka supaya kita bisa mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Weh. Berarti Bagonge loro. Iya. Kita. Iya. Keparat. Panos maning jajalanan. Gugu karepe dhewe. Dusdruk. Semalane naglaglaing bumi. Terus sinen niku sing membo dadi kula pukulun. Ulun mboya bakal njlentrehake nanging kita iki kudu nyambut gawe dhewe. Oh iya siap. Sagu, kita ulun dandani. Siap sendika ngestaken dawa. Siap, Bro. Pukulun ampun ngelucu sampeyan niku dhewe. Malah siap gerak barang. Tan samar pamoring sukma sinukmaya pambukaning warana
Bagongan Lemet enteng kleru. Wus. Kula wujud napa Kulun? Kita wujud satria bagus. Tan Prabidu ya Raden Janaka. Mudyar kowe. Angus asik ronda-ronda. Ketemu tak takoni namun kagungan garwa Mbak dereng. Sing kakung anu bojo kula sampun pejal langsung tak kedhepi cening. Kita ulun dandani bagus kuwi supaya kita mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita mlaku tapa ngrame. Padha nggih Sendika. Wah kudu golek tempolong iki. Nggo ngopo? Anggene tapa ngrame ya dombreng. Tapa ngrame iki tetulung marang sak pepadaning urip mongko tanpa pamrih. Sendika. Ulun paringi wujuding pusaka. Menapa Bu Kulun? Arane watu gumuk. Napa? Watu gumuk. Sing cepet gumuk ngoten. Wegah ulun dewa kok didhawuhi. Niki Bu Kulun. Iya. Kancing gelung. Ora ana nggih, Pun. Sak wae. Iya. Lajeng kita le minggah wonten kayangan pripun ulun? Ulun mapano ing Pethit ulun. Pethit sing pundi? Pethit iki lho. Iki Pethit. Kula mancik mriku Ulun nuncalke tekan dedaratan. Sendika ngestaken dawuh. Lho piye? Piye jengkolmu kowe? Daratane iki kono kok mlayune rono. Tambah jero. Rumangsa ulun kok ming menungsa kaya ngene kok. Mula kita madhep rono. Nggih. Wis tata-tata. Sampun Bu Kulun. Ulun nuncalke. Kita kuwi rung tak paringi jeneng. Oh iya. Lho kok ngerangkul dewa. Lakon kok lali. Ulun paringi tetengel begawan godho githik. Jare bagus. Pendhita ning enom bagus. Ya ora masalah. Begawan godho githik. Wis ulun nuncalke. Nun niki ngestaken dawuh. Lah terus Bagong piye? Koko Prabu. Kula sampun boten gadhahi raos kecalan. Bagong lalu mlebet samudra. Lho. Bagong lalu mlebu segara. Inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu. Tumindak tanpa petung dikandhani karo wong tuwa nanging kowe ora nggugu mara coba sawangen kaca paisan iki Arjuna. Mara gage sawangen kaca paisan iki. Pundi Koko Prabu? Iki to. Gunakna permana jati netra batinmu gunakna sawangen epek-epek pun Kakang. Ing kagyat risang kapirang rinangkul. Rinangkul kinempit kambit. Dosang reknaning bawana. Om. Manus maning jajalanat
Katone nyemplung segara jebul malah mingguk dalan mapan ning Taman Negara Ngastina kendharat maning Januka Bagong. Sesuk meneh nek masake aku aja bayem ya. Inggih. Batu-batu sebabipun menapa? Ora patek doyan. Wis pirang-pirang dina mapan nang kene kok ming kangkung bayem, kangkung bayem, kangkung bayem. Padake sapi. Nyun papunten ki Lurah, mangke menawi kersakaken menapa-menapa kula tartemtu badhe ngladosi. Iwak lah saora-orane. Nek ora ana iwak ya ngethok sandal jepit kae ra. Digongso lali mamah sakayange batu-batu panjenengan nika kok ngendikane kok mesti sarwa sembrono lho. Kakang Bu kula ingkang sowan Kakang Bu. Dimas Janaka. Inggih. Apa Dimas mboten nginten babar pisan menawi Panakawan kula mbebangri asmanipun para Pandhawa tumindak ingkang boten sakmestinipun Bagong menungsa sing kaya kowe. Tendhawa Ndara. Kena ngapa kowe mapan ning Taman Negara Ngastina? Yang-yangan. Bojo edan. Mboten edan mang takon to pasangan kula. Kakang Bu, menapa dipun aturaken Bagong menika leres batu-batu wis gedhe pangapuramu ya Dimas. Yen to satemene atine Banowati saiki wis wutuh tak caosake marang calon guru lakiku, guru matematika. Iki menika badhe kula sembah ingkang badhe kula sungkemi namung ki Lurah Bagong. Nyuwun pangapura ya Dimas. Kakang Bu. Laku dados mekaten lampanipun Bagong kowe ingkang malikke blate Kakang Mbok Ayu Banowati Janaka ora trima ditenono aku ing bakal merwasa lawan kowe nadang dialing-alingi Kakang Mbok Ayu Banowati aku ing bakal merwasa karo kowe. Wah ganggu terus bocah. Wah ayo piye Janaka? Leres Bagong mapan wonten ing taman. Terus kula mutaken boten purun badhe kula cempalani Kang Prabu kula dipun getak Bagong saged kuntal saking lebeting taman. Kandhani kok ngeyel kowe iki mula aja sok kesusu. Lajeng sakmenika kados pundi? Wis ora usah ndi-ndi. Iki mengko nek ana pawongan teka ya kowe yang bakal gawe padhang kana negara Ngastina. Lan bisa madhangke kahananing Nyai Ratu Banowati. Koko Prabu lho derek paduka kanjeng Koko Ratu. Ana pendhita tuwek keklek mlaku kaya wis ora kuat. Rambute brondol sapa? Ora ngawur kowe. Bagus tanpa cacat. Guaya tejo pamulu jenar kaya kencana. Jati kencana. Wong iki sajake rada edan. Edan jempolmu mlocot lur.
karo ratu kok ngontekke dengkulmu. Kowe iki sapa? Pandhita Kleang kabur kanginan. Mendung kebaraten ing ngendi tibane? Ya kuno ing paman dunungku. Sapa jenengmu? Takon marang kita. Lho, Aku iki takon karo kowe. oh iya Dik, lali aku wis ora dewa niki. Takon marang aku. Ya, Begawan Gada Gitik. melu guyu. Ayo ben gayeng. Gada Gitik. Dasar para nyata. Janaka wonten paring adhawu. Ana pendhita tuwa jenenge Gada Gitik. Kowe ora takon sapa jenenge adiku iki? Ora sudi. Ngopo takon? Ora tepung karo sing nang mburimu kuwi. Iki adikku. Adimu sakaremu, kakakmu sakaremu apa peduliku? Wangune sajae kowe mendem rasa ora penak karo adikku. Iya ta? Ketara ora gelem tak tepungke. Tunduk pulpen wae. Cekat-cekat. Iya. Karemu ngomong nyegat aku. Aku arep njaluk tulung. Wah, meng biasa. Njaluk tulung jilid biasa. Kata-katane ketok. Kata-katane ketok ya apik. Ngalem-ngalem ra urung. Nek aku sini sik. Biasa. Sok seminggu tak balik. Ora usum ya. Wis kulino ngapusi kok dapusi ora. Aku kok kaya apal to karo guyonane bocah. Wis ora macem-macem. Urung wancine kok wis dapalke. Sapa iki nyolong rokokku? Aku njaluk tulung karo kowe. Njaluk tulung apa? Ana maling ning negara Ngastina. Mbok dikandhake Rama. Rama sapa? Lho, Rama. Ana maling. Kowe lah apal tembang barang ketoke kok saya apal aku. Saya wis ngetarani dhewe aku. Kowe nang negara Ngastina nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong nang negara Ngastina, kowe njaluk apa tak turuti. Asli, tenan. Aku njaluk patine wong bagus nang mburimu kuwi. Lho. Iki adikku arep tak njaluk patine. Wis ra iso. Gelem ora? Gelem. Tenan? Heeh. Ngapusi titenono, katutke dosane. Endi menungsane? Neng Taman Kadilengleng. Taman Kadilengleng karo Taman Sari ngendi? Taman Negara Ngastina, cak goblok banget ora. Taman Kadilengleng iki Taman Negara Ngastina karo Taman Sari beda goblok. Iya ya Taman Nyang. Ora. Keterangane iki sing gawe nasibku sengsara. Lho sapa iki? Waduh. Semi suarane padha. Rupane ya padha, suarane padha. Padha wae. Wis edan. Mulane kok uripku ketoyong-toyong nganti cemplung segara barang. Iki menungsane kowe ora waton bisa ngucap. Wah, jan wis. Ora iso dirasake iki nek carane ngene. Sing ngomong sapa ora ngerti mongko iki disiarke radio. Konco tani. Adine karo ponco petani. Kowe arep ngapa kowe? Kowe wani gawe kisruh negara Ngastina. Kowe sapa? Begawan Gada Gitik. Bakal ngrampungi nyawamu. Mati dah aku, mati bareng tak wujude. Perang cara dalang-dalang biyen mengono kuwi ya Mas.
Wis serem banget iki. Esuk-esukan cah-cah do nangis kabeh wis. Mengene iki mbok yakin. Mbok sapa wis to? Bapakku ben. Amu. Kowe esuk-esukan mesti saur-saurane jangan bening. Saiki kok kowe mung jenang. Perbedaane wis akeh banget perbedaane. Iki cerewet bae ngopo to kowe? Cangen-cangenku dhewe kok ngopo? Ucap kacarita. Kemlawi astaning Begawan Gada Githik mendhet pusaka inggih menika Sela Gumuk den tuthukaken wonten mustanganipun Ki Lurah Bagong. Ical wujuding Ki Lurah Bagong nenggih Gandharwa sapu jagat ingkang tenggo ringin kurung negari Ngamarta. Begawan Gada Githik ilang wujude babar Ki Lurah Bagong. Pendhita mau wis Badar Bagong kok melayu. Kresna kok kaget. Lah wong sing jeneng wong kaget ki ora kanyono-nyono kok teratapan dhewe kok. Niki sing dadi Bagong. Lho, iki to. Inggih sinuwun. Lah wong kowe iki rak jem sing tunggu ringin kurung negara Ngamarta. Ih, kasinggihan mekanan. Lah ning ngopo? Namung dipun timbali. Gusti Ayu Banowati tuwin dipun dawuh supados mimba wujudipun Bagong. Sik mono, Sok meneh. oh ndek. Sok meneh ki ora ngono kuwi. Gawe kucem asmane ingsun. Aku ki wis berbuat apa, berbuat becik. Sak penakmu dhewe. Konjur terus piye iki maksude? Jlentrahe crita iki piye maksude? Kowe dadi Bagong ki terus maksude apa nggawa wahyu? Apa nggawa kanugrahan? Apa kepiye ki? Kudune rampung. Wah, kula mboten ngertos menawi niku. Ora jelas iki. Lakon ora jelas. Wis ora ana kudune kowe nggawa wahyu apa lah, wahyu tetean apa. Ngono kuwi. Oh inggih kula kemutan. Wah, gawe-gawe iki. Gawe-gawe men supaya ndang rampung. Kula namung dipun dawuhi estunipun Gusti Ayu Banowati anggenipun mekaten menika janjanipun namung nanjihaken katresnanipun Prabu Duryudana. Ngono inggih. Ya wis. Tak tampa. Mlebu to, Bagong? Masuk. Ya wis ora apa-apa. Wis kono kowe bali ana ringin kurung. Nyuwun pamit. Ande Bima kang Simonata ngeses mawa lindhu lawan angin Kresna kakangku Werkudara piye? Bagong eleng kono. Sing luput dudu Bagong nanging sejatine ana ingkang memba Bagong. Sapa? Jem sapu jagat yang mapan ning ringin kurung negara Ngamarta tilas patih Ngendraprasta mbiyen. Wah. Koko Prabu. Menapa sampun wis Janaka?
kabeh wis katon padhang ya mung ana sewiji-wiji kudu tok lakoni. Menapa? Kowe njaluk ngapura karo Bagong. Bagong. Non. Njaluk. Apa iki? Njaluk ngapura. Mboten dados menapa, Ndara? Sedaya menika kedunungan ina lali salah apes intip lan mati. Iya. Sumrene tumandane ampun ngantos sak kepenake dhewe nggih. Iya. Dipetung tunolan bathine. Nek tuna ya aja didol, nek bathi ya didol bareng-bareng. Ora edan kowe. Iya, kowe ngapura karo aku. Ngapura. Iya, Bag. Semar anakmu isih urip. Wah, Bagong. Petro anakmu isih Bagong. Gareng adimu isih Kok senengane ora? Kresna, Kresna. Kula wonten dawuh Prabu. Do nendi? Wonten mriki kok Prabu. Nendi? Wonten mriki kok Prabu. Aku lei. Iki menungsane sing nyolong Nyai Ratu Banowati. Mboten, sanes menika. Lho sapa? Ning menika Jem Sapu Jagat ing tenggoriking Kuro Negari Ngamarta. Lho, Jem Sapu Jagat. Inggih. Malih Bagong. Inggih kok. Lah edan. Tak kung. Ya, nek ndodhok iki sing pas. Sampak iki dienggo Ndara Werkudara nyisihke Wadyabala. Wadyabala ngendi? Wadyabala ngendi? Ora ana Wadyabala kok disisihke. Nyilih ndase.